wayang ki gelar kelir ya no wujude loro putih karo ireng kuwi mujudake glegere manungsa sing darane tuntunan sing putih saka bapa ireng saka biyung wujud loro lho gumantung dadi sawiji kinantenan anasir patang perkara bumi geni banyu kelawan angin amarah supiyah aluamah lan mutmainnah iki darane tuntunan mula ing kono kiblate ana papat nek sing jumbuh alam ngono ya wetan kulon lor kidul ki cukup mula manungsa kinantenan bumi geni banyu kelawan angin banyu pinangka panguripan bumi kina kanggo sandang panganing para kawula angin iki kinapnya dadi pernapasaning manungsa iki sing darane tuntunan ngono dadi tanatan iki ditata kanthi sing wanti-wanti mula tembung ngarep mau ana golek ayo padha digoleki sing apik padha dienggo sing ala padha diguwang jadi ayo keluarga agung ayo nindakno rasa persatuan kesatuan tak suwunke nangsa dalam Gusti Kang Murbeng kawasa ya Allah yang Maha Agung Allah yang welas Allah mengasih upamane ana piyai wingi sing gurung sarujuk ngadani anggone syukuran sesuk taun ngarep bisa surujuk sesuk biasane wingi urunane ming 200.000 sesuk taun ngarep urunane dadi 400 disagoi ngono tenan kok luweh ana pembangunan wae mesti tumindak giat mangkat apa ngono jalaran iku sing darani wayang pura nyadong wahyuning nek tumindak kaya ora bakal entuk wahyuning pangeran ngono wah seneng aku kejaba kang saka iku ya no iki mau ana pamundutan aku dipeseni no kuwi glathik glinding barang kuwi ya tak aturke saiki apa mengko nah piye Cong saiki mengko Cong gara-gara ngono nah kejaba kang saki ya no aku nang kene ora dhewe no ya aku nggawa bintang tamu kondang no sapa bintang kejuran saka Sangga Buana wah edan-edanan ora tenan aku Mbak Ririt Rengganis lho. Ki bintang tamu saka Sangga Buana. Sing siji Mbak Monika. Wah tenan yo. Nang kene iki kowe nggawa bintang. Oh tenan kok. Aku mene aku labuh-labet karo sedulur kok. Sapa sing njaluk tulung aku waton bisa nulungi tak tulungi. Aku ora piye-piye. Lho. Tenan lahir batin sing baku langgeng le padha seduluran lho akeh sedulure akeh rezekine Gusti kuwi ngene no entuk rezeki disyukuri sithik ya disyukuri entuk akeh ya alhamdulillah dadi ibarate iki roda nek gek nang ngisor ora usah nah ngono kae ta kuwi nek nang ngisor ora usah ngangkloh gersula aja bungah nek gek nang dhuwur nah mula ki nang dhuwur karo nang ngisor ki mesti penake penak endi, Cok? Gentenan, Pak. Oh, gentenan. Lah, mula kang saka iki lakune ya ki tindake bintang tamu Mbak Ririt Rengganis sayuh gandeng iki mau ngliwati sakjroning ngrawa. Mula kang saka iki aja nganti padha numpak prau, Cok. Ya.